Mbek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Saniki kok anak. Jadi kula niku tobat jaluk sepura wis. Ah kadung ra disepuro jenengan wis kliwat. Mergo terus tak omong bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak rapati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalah bocah. Bocah ketika terlalu dilarang delok ning tangga. Ya nek delok ning tangga tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Nah, ketika ngrasa utang jasa, artinya kan keinginan tangga iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nek tanggane saleh, nek ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat apa ora. Sing ra salat iku lomo, sing salat medhen. Nah, nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata perilaku wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane nek ana kiai medhit kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Jadi nak soleh itu sing menisan, ya soleh, ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Jadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya? Tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian, termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disinisi, akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Ra'sul aqli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli barrin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja, ila kulli barrin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajim. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikeimangan, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Nah, ada sak wong soleh-soleh itu ya apian kabeh. Bapak mbek sapa ya apik. Mbah Mun ya apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sewate ya. Karena tadi ada filosofinya seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok duke wong apik wong elek dikan apike kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya sampe wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh ditambahi ilmu ya paham. Tapi mau cerita kira usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah iya iku tak naikno kelas maksudnya iku. Nangis lah. Anak hilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua ngrasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Nur Salim anak tujuh. Saya tuh masih ingat betul. Zaman rong usum wong di TV, ini kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun, nak naruhan bapak. Mbah Mun nak TV ya ora isin, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun ningali TV. Pas iku kiai ndelok TV ku JF. Mbah Mun santai, lawangnya dibuka ndelok TV. Dulu ya kiai do iskal, cuma wong alim biasa lah dorawani kan biasa kan sing melanggar wong alim kan dorawani. Ya gerbang ya akhirnya jadi ini gerbang. Biasa lah soleh kan tukang gerbang biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia tidak diperhitungkan. Ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tuane malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Jadi koncone iku wayahe umur kerja-kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikeki dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anak semua yang kok. Lah anak kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan warga Sidogiri, itu dulu iskan. Zaman Ki Haji Alid Hasan itu hampir jadi duit, kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya, tapi tak terang. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah aku ora digugah terus njaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau sudah kiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan itu kosik, bakas kosik, nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Nah, kedua, kalau kita baru bicara etika. Nah, iso jaluk pas tangi, masalah ini bocah. Lah, nak nuruti etika aku jodoh aku yo pas aku seneng, pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga dia suka ilmu. Nah, ya gede-gede ya mari piyambak. Anggere gede-gede ya isin piyambak mari nurut. Ya, tapi kan terus bocah iki utang jasane wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak gua apik tenan, turu aku gawe gak tersinggung. Lho, kalau biasa 10 menit turu tiga anak kula jam mlaku-mlaku ya kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula, kula nembe dugi lunga, biar jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku ra tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji itu problem. Akhirnya roh rohin itu problem jadi. Oh, bapak demi keriting memang kan. Roh Mustafa itu demi jenggot ya kan. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai ini rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wis pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini nganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan, cara Jawa di mana? Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain, tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir أحدث فيه شيء atau أحدث في النبي شيء. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu? Jadi sahabat beli ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen ini udah enggak. Mereka sujudnya enggak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat langsung gak terima, enggak. Iya, ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Doang. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkara. Tapi baru kayak sahabat beling iku ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Iki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kalau belingi sahabat paling ngono, belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Alasannya Nabi, ben putuku ora mangkel ya. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai kiai nyarak itu, tak cilik tok ora usah masjid biasanya. Itu nak ono cah cilik teko jare karena khotibnya tersinggung, tidak ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Mau iku sing nglawan ku tangan sekitar ben dolanan nang masjid. Dolanan malah kowe sampe bingung. Ngrame ya gak ganggu wong khotbah, gak penting syarat rukun. Secara aku ngono wis ora penting, wis penting wis. Kulo Jumatan ora tau neliti. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu مقدم على الأدب. Ilmu itu harus didahulukan على الأدب. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardu ain pasti menang. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kulo biasa buka kulo nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, sing gede ya isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, nek ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya, ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Lho, mbak dalem saya aja berani buka saya karena tak atur mbak dalem saya yang bagian ibu tak kaidah kali ibu gerah saya di rumah gugah totok. Jika supir kula ya mana? Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1.30 karena etika nunggu Gus Bak wungu misalnya. Itu kan parah terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 ditotok Mbak Dalem atau Kang Dalem. Gus, ibu gerah ini, saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu ba'dal ilm. Jadi ketentuan ilmu itu nomor satu. Iya, gue cukup. Wong anak iki kok delok TV itu rasa etika. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tonggo. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane? Lho, ganggu tonggo misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok Angling Darmo, anak delok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Misalnya kepengen delok sinetron, anak delok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS gitu. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Naruhkan delok bolot misalnya kan. Aku ngaku es kiai, celok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, kalau itu kan seneng delok film wong ayu-ayu, mergo delok penampilan iso. Nah, aku seneng delok Mak Lampir, Angling Darmo sing lucu-lucu, sing lucu sing mokal. Dadi karuan ora tak mikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai, kiai delok sinetron, ana pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha wong sinetron kok mbok pikir. Sing merano ustad iku. Ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa ambek fatwa ustad iki. Tak tiga. Kulo tersiksa Gus mbek fatwa ustad sini TV. Ustad sapa? Pemeran ustad. Lah nek Mak Lampir kan gak mungkin kayak mikir fatwane Mak Lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku coba tak tinggal delok Mak Lampir. Aku ngerti kok setan wae was-was aku ngerti. Tak tinggal mangkel. Pemenang setan yang gambar itu luwih ngeri. Jadi setan itu kurang ajar kan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa Abel sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim. Jadi misalnya kayak sholat itu kadang setan ngridu ngene, kowe sholat ora mesti ditampa Pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa Pangeran. Iku setan. Ngridu niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba, pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan, beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat wae. Mungkin ora tau salat, pek-pekan salat wae. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalehan di masa lalu. Kayak apa? Belum tahu soleh kok getun. Tunggale kok ngene lho contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik ya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu dadekno ana wa kafilul yatim kahateni fil jannah. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kami ku setan. Kancanan seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh. Ini asal dhisik kanca aku saiki kok medhit mbek aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar, ikhlas sing wis kliwat itu udah apik. Nah, zaman kowe goblok kan mesti ikhlas loh. Nah, cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ini rival ini ora kan. Dhisik asal kiai dicucup zaman santri yo ta. Bareng dadi kiai di rival, iki rapati alim sudah. Ikhlas dia. Kelakuanem lah apik ndi kan. Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo kelakuanem apik ndi zaman mondok wis saiki. Ning bab iku lho. Ah ya, boleh sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana seroki politik Mustafa so menarik jarane. Jadi nah, kalau ada setan seperti ini tinggalnya dulu Mak Lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrem, meneh ada kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nek aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek Pengiran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek Pangeran. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq, hanya dengan sifat satu, birabbil falaq. Langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedijayaannya, yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jadi kalau aku ini misalnya ngaji, mbek Ruhin, Mustafa, mbek kabeh. Karena wangi ngaji ini perlakuannya ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita tak senengi terus Mustafa Bar. Senajan aku yo ngerti nek ora prospek. Yo ora saiki nganti sok beno yo ora prospek. Kok saiki nganti sok beno ora. Ya malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wah aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek pengiran disalah yo lek hak mentalamu lho. Terus prospeknya ning ndi jajal kancanan. Tapi piye-piye perintahe pangeran, iki umat Rasulullah, umat Kanjeng Nabi. Perintahe pangeran rumat gak umat Nabi. Aku gak oleh gutun nang ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad jebule gak pros. Wah itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Lan kula wis happy mulang ning ndi kula. Kula mulang ning goblok setengah goblok. Sampai setengah kiai, setengah wong bingung, wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya to misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak tapak jadal ngene Mbah Mun delok Gus tentang video. Ngene ya wah repot ya. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cah yatimmu cilike mbok rumat, saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon rumat cah yatim. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumat cah yatim kuwi nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben berapati hasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nek diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustafa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujuk-ujuk Mustafa sugih di Ferrari. Ya mohal mestine, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih pun Ferrari iki tek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak godhong Mustafa. Ora wong jenggoten liyane ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng, gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Ini nak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku yo ndonga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah ngegeng ning mall Pak Fer. Senajan itu mokal ke bayangno ora mokal. Wong jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho pangeran. Tapi nek iso yo aja lho. Mus khusuk ngene kok aja aja. Lho kan gelem tak dongakno, dongakku. Dongakku mandi, yakin mandi. Pokoke aku ndonga sing aneh-aneh ku mandi mesti. Gelem ora? Gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku Pangeran nganti أتى بصفات ثلاث untuk melawan waswas, Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Terus lagi من شر. Lho, kok ambek bojo ngoten, nak mbek kecewa mbek bojo, mbek anak, ta mbek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi agar kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan وعاشروهن بالمعروف, berarti ngapiki bojo ku perintah jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring itu perintah setan. Mergo ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti, kula dhisikno jenengan timbang perintah nafsu. Kalau mbek jenengan nuruti nafsu yang ngono, mulang ini iki prospeknya wae, nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir ora bakal dadi wali, wong kakean perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nak nuruti perintah Pangeran. Allah nyifati Rasul sapa? رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب. Sifat khas Rasul mulang Quran. Nah, kita itu ulama ورثة الأنبياء, khasnya hubungan nak kowe ورثة الأنبياء, khasnya kiai be umat hubungannya mulang يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة. Lah, ulama be umatnya kok hubungannya di manajemen. Umat sak lagi tak wajib ziarah selisih piro misalnya. Ini kurang hubungan ulama ambek umat, paham ya? Ku pedagang. Tapi ono sing ngono ya oleh ben duwe selingan ta. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Jadi kalau suwun, pokoknya was-was harus dilawan. Ini was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu tunggu lawan. Tak rewangi sholat ngene, tak rewangi ibadah ngene, jebule aku kok nang suul. Iku tunggu lawan. Wes suul khotimah lah, sebenarnya tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sama malah malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Maksudnya tambah tawadhu, aku soleh lah, ya kurang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya, itu bagus karena efeknya bagus, paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul, wah, itu setan-setan namoh yakin. Kudu buat lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga jadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatanya suul khotimah terus gunanya apa? Gunanya ya aku tau sujud ke Pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud ngono. Dadi terang napa? Mesti nak ketok terang. Lho, omongan ini kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhire suul? Wong kok ora roh gunane. Sujud itu tegale ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah? Kok ora takok ngono? Padha-padha akhire lesu neh. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sampean yo lesu neh. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwe tanaman. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok cek akrab. Aku wis pegatan suwi.